Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Pak Guru. Ye kabar anak-anak neng omah. Ape-ape to? Jaga kesehatane lo ya. Dino iki Pak Guru nyampaikan materi mocopat pangkur, tembang mocopat pangkur. Sadurunge sinau bareng, ayo padha ndonga bareng supayane pelajaran dina iki sinau bareng dina iki lancar lan ora ana alangan apa-apa. Ayo berdoa bareng Pak Guru ya. Berdoa mulai. Selesai. Nah, saiki anak-anak gateno ya materi babagan tembang mocopat iki. Bocah-bocah, saiki awake dhewe sinau babagan tembang pangkur. Apa iku tembang pangkur? Tembang pangkur sekar atau tembang pangkur kalebu tembang mocopat. Watake tembang pangkur yaiku siji duwe watak sereng utawa galak, greget yaiku semangat, lan duwe watak serengen yaiku watak nesu. Tembang pangkur sekar pangkur kawengku dening guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Apa iku guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu? Guru gatra cacahe larik ing saben pada, yaitu utawa jumlahe baris setiap bait itu cacahe ana 7 utawa jumlahe ana 7. Guru wilangan, apa iku guru wilangan? Guru wilangan yaiku cacahe mondok ing saben gatra utawa jumlah suku kata ing saben gatra setiap baris, yaitu 8, 11, 8, 7, 12, 8. Iku guru wilangane. Saiki guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra. Guru lagu tembang pangkur yaiku A, I, U, A, U, A, I. Iku guru lagu tembang pangkur. Ayo anak-anak, saiki Pak Guru ape nyanyi. Nah, Pak Guru arep nyanyi tembang pangkur. Tapi suara Pak Guru lagi serak, lagi batuk. Lah Pak Guru ape diwakili koncone Pak Guru, yaiku Jeng Sri. Jeng Sri, coba diwakili sik ya, nyanyi ya tembang pangkur. Ayo anak-anak digatekno ya. Sekar pangkur kang winarno lelepuhan kang kanggo wong urip olalah peti puniku prayoga kawrumono ada buatan putih puntaku wah engkang tata krama cinta eki tiang ratri.
Jeng Sri matur nuwun, suarane jan top marko top. Pokoke TOP BGT top banget. Nah, saiki awake dhewe sinau babagan guru gatra, guru wilangan lan guru lagu tembang pangkur. Gatra kepisan Sekar Pangkur Kang Winarno. Guru wilangane Sekar Pangkur Kang Winarno. Gatra kepisan ana 8 guru wilangane. Guru lagune A. Winarno. Lelabuhan kanggo wong ngaurip. Lelabuhan kanggo wong ngaurip. Guru gatra keloro 11 I. Ala lan becik puniku. Gatra ketelu 8 U. Gatra kepapat prayoga kawruh ana. Gatra papat 7 A. Adat waton puniku dipun kadulu 12 U. Gatra ke-6 miwah ingkang tata krama 8 A. Gatra ke-7 Den Kaestri Siang Ratri. Arti makna lagu tembang pangkur. Sekar Pangkur Kang Winarno yaiku tegese tembang pangkur yang diceritakan. Lelabuhan kanggo wong ngaurip yaitu pengabdian yang berguna untuk orang hidup. Ala lan becik puniku. Ala lan becik puniku buruk dan baik. Ya, buruk dan baik itu. Prayoga kawruh ana, sebaiknya kamu ketahui. Adat waton puniko dipun kadulu. Adat istiadat itu hendaknya dilaksanakan. Miwah ingkang tata krama, juga yang berupa tata krama. Den Kaestri Siang Ratri dilaksanakan siang dan malam. Nah, saiki anak-anak mau ngerti kan? Apa tembang macapat pangkur iku? Ana guru gatra, ana guru wilangan, ana guru lagu. Lah, saiki ganti anak-anak gatekno tugas iki. Ya, mengko dikerjane ditulis nek buku tugas. Aja lali ditulis namane. Mengko nek wis digarap dikirim nek Pak Guru. Ya, gateke soal iki. Tulis ning buku tulis. Nah, saiki pembelajaran hari ini dino iki cukup sakmene. Anak-anak tetap semangat belajar ya ning omah, tetap jaga kesehatan, dijaga lingkungane. Aja sampai kena penyakit sing saiki sing jenenge corona. Bahaya. Ya. Wis cukup sakmene sinaune dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.